Warangganing seba menika wonten nenem ingkang njawi piyambak menika kadang kula nem ingkang yektosipun saking laladan Ngayogyakarta ing sampun hijrah wonten Sragen awit kagarwa dening kadang kula nem Ki Dalang Aji Tandhatama nenggih Mbak Lia Sundari menika ugi sak menika sampun dados trah Klaten. Nah, alhamdulillah. Sarasilae piye? Mbuh aku ora roh pokoke dadi tus kene pokoke. Wong angel ngono iki diurutne angel ngono. Ayo ora pegel kok diurut. Ayo ngono kuwi. Alhamdulillah Mbak Lia Sundari nggih. Angka kalih menika ingkang titianipun ninggal. Pelatipun tasih putih nggih. Kados penggalihipun suci. Menika Mbak Tri Hastuti Retnawati saking Pulo Gadung. Ingkang sowan nggih. Ning hijrah, iya. Ning Ngawi, nggih, Widodaren Ngawi. Mila menawi dipun sorot wonten streaming dipun tayangaken prasasat kados Widodari Darat menika Mbak Tri Hastuti. Saking Kajuwangan Dandang Mangure. Ayo, ingkang sampun dipun ruwat kalian Sadiwa. Ayo, ayo. Tri Hastuti Retnawati. Angka 3 menika sapa, Truk? Menika titian dalem ingkang sinuwun. Nggih. Sinden Gawan Kotak. Nggih. Ibu Sukesi Rahayu, Kyai mriki ngendikanipun Pak Deyaka wis sampun akrab menawi kalih Bu Kesi. Kuwi Bu Kesi tasik enem menika sampun wah jan ngambah laladan pundi kemawon sampun malih kok Klaten. Nganti tekan Pulo Jawa pundi wilayahe dereng nate dipun sindeni Bu Kesi. Aja kok tanah Jawa sak Nuswantara Indonesia sampun nate dipun sindeni. 5 benua semua pernah dikunjungi oleh Sinden Kesi karena ilmu sindenannya. Lha kuwi kaya ngono kuwi. Elak. Bejane awake dhewe. Ha iya. Aku nang luar pindho wis kapok. Ha iya. Ayo, parandine Bu Kesi 5 benua. Numpak pesawat iki ora gampang lho, Truk. Suwi lho kowe. Ayo, pesawatku ora iso suwi. Ayo, jer transit ae ayo. Ayo ngisi bahan bakar, karo ngrokok. Bar kuwi terus take off neh. Ayo, transit neh. Ayo, nggih. Anggen kula bebrayan kalian Bu Kesi menika para lenggah awit saking pangestu panjenengan sedaya sampun nurunaken anak ingkang cacahipun sekawan. Papat. Ya, Sing barep nggih nderek mriki Mas gelar pamayang kelas kalih SMP. Nomor 2 kelas tunggal SMP. Nomor 3 kembar dampit kelas gangsal SD. Sing ta kuwi jane mbayi apa mencret? Usa urut anake gange cedhek-cedhek ngono kuwi lho. Lho. Kuwi pancen kanugrahan saka Gusti kaya mangkono. Awake dhewe ra iso nyelaki. Lah mula disuwunke pangestu marang sedaya para lenggah, muga-muga kuat momong karo anak-anak kabeh, yen perlu muga-muga nganti anak putune bisa nderekake marang Pak Romli sok awake dhewe ya iso nggelar tasakuran pernikahan emas 50 tahun kalih Bu Kesi. Lah elok ayo. Jaman sok ya calone awake dhewe. Ayo, nanggap apa ya? Ayo. Aku nanggap Lorenza. Ayo. Bu Kesi, pripun Bu Kesi iki pen awake dhewe iki dilang taun Mas ora. Lah ya to Pak iki piye to Pak? Pak arep menyambat kanca-kanca ya ampun nek sapa sing disambati. Mbok sambat karo Mbak Tuti Mbak Tuti ya ampun ora krungu bar sewune. Ayo. Loh, malah nuwun sewu kaya Mbak Tutik piyai los ngono kuwi malah biasane panjang umure. Lho ngono kuwi, ngono kuwi. Piyai yen waduang ngono kuwi. No problem ngono iki ora gagas iki dosa apa ora. Ya gagas wong ya kuwi piyai kaya ayo ngene piyai los. Kaya ngono kuwi luar biasa. Saya mau latihane kanca-kanca sinden dijak ngebor bareng. Ayo. Piye cah? Aku jane pengen ngene, wah ngene seneni. Ayo.
Monggo janjane kepingin berpartisipasi, menuangkan ide dan karyanya untuk ngrembakake Madangkara. Lho kaya ngono kuwi. Ah iya hebat to kok. Iya. Lah, sak banjure sakwise Bu Kesi menika waduh, iya jan arang-arang melu. Ha iya, Ning piyayine walah isine mung mesam-mesem, mongan mengen. Nggih. Sapa? Mbak Wanda Amara. Nggih. Wanda iki tegese muka atau wajah, Amara iki tegese penuh dengan nafsu. Saru kuwi lho tegese nafsu utawa kemauan utawa hasrat semangat untuk melestarikan iki budaya sindenan kuwi mau. Lho ya ngono. Ha iya. Tak elem ben kerasan melu awake dhewe. Ha iya. Mbak Wanda menika saking Laladan Jogorogo Ngawi. Jogo wis ngarani raga ki awake. Sinden sing pinter jaga awake ya Mbak Wanda. Ora nek kabar biyen nganti saiki dheweke iki terus duwe pacar terus selingkuh karo wong lanang liya, ora nek critane. Saka taate, saka takwane ya lho, saka primpene. Lah iya iki. Jogorogo Ngawi ya iki. Hah, jan luar biasa iki. Mergo kaya Mbak Wanda niku kula upamakaken kaya gedang sing wis suluh ngoten nika. Gedang sing wis suluh. Aja nganti dipangan karo codhot-codhot sing ra tanggung jawab. Kalajengaken menika made in saking Kota Tahu Kediri. Nggih. Menika Mbak Birgita Ayu Setyani Haryanto, sarjana seni. Mbak Wanda ya sarjana seni nggih. Wah, sama juga sarjana seni, Sarni. Ayo. Ayo nggih. Mbak Birgita menika luar biasa piyayine ya niku kewes luwes centil manja. Ha ngoten niku karaktere Mbak Birgita kaya ngoten niku. Dadi pamane dadi pacangane arep nesu ki angel. Mergo anggere Mbak Birgita wis mesem ngoten niku wong lanang endi sing ora ceblok jantunge. Mula anggere dadi pacare lara jantung kabeh. Ayo. Lajengaken Dewi Sangkatangan Dek Ihsan. Wis Pak ayo. Pak suwalku nanti Pak suwalku Pak ayo. Ketok le Kediri ayo. Ingkang minangka pamungkasing pasiban menika Genduk Winong Nawangsih. Inggih. Mitin saking Tulungagung matur nuwun menawi piyai mriki sok mirsani wonten YouTube Kuntadi Channel mesti apal kalian sinden-sinden Madangkara. Alhamdulillah.